Gitu Malaysia. Iki satu sih kok. Iki 10. Iya tuh. 10 ringgit loh. 10 ringgit. Saiki berapa ringgit? Ringgit iki 6.000. 16.000. Iki berapa ringgit iki? Sak ringgit lho. Kuwi satu. Lha men 26.000 kok. Minggu pantes-pantesan ning dompet Jero ngecek. sore Jenegoro. Dompet ran. Transaksi. Itu sok maksudnya. Cok, ya tak ijine dompet nyayang. Nyok. Nyusuin ayo, Dik. Nyusuin ayo. Bubuk kan Dik. Oh, kuwi acara. Nyusuin ayo piye? Nek 50 bela 50 ya. Nek maksudnya bojoli. Iki yang bojoli. Jajal teko ngono, Bung. Yo gede termasuk. Iki tuwek cis ya berarti cis. Tuwek berarti. Awake cilik model duwe ya. Karena masa orang tahu tuh masa. Tenan to ora. Yo ki angel to, Gung. Ora ngir wong oleh to, Gung. Belum pulang loh. Iya nabi 30. Aku lak kok apa tuh? Maksudnya Belum pulang. Enggak anu kok. Be. Transaksi warga. Wih berarti yo buat Rabu wis ajak kowe ning mah aku roh kowe kuwi yo pas yo ora gaduk dhuwit yo pas iki. Matam semua buat ngomel ini. Bisa aku jual ini. Aku keren-keren yo. Ini. Bisa anu. iki lho. Kayak neng tuh. Aku nyara dunia. Nenek kita keren di Mam. Nah, nih guys. Uang ringgit. Memoris nih, ringgit. Ringgit Malaysia. Kata-kata wis. Dek, Betul. Dia kalau gua harga loro. Cek nyeneni wong neh tutup jejal. Kita kayak aku. Iki transaksi warga. Itu betul satu ora. Ini rezeki. Ora aku ora mikir ngono. Itu karo gua tuh, Li. Itu masalahnya. Ini direkam karo Matu Yulki. Ndak ada apa-apa bene. Lu masa nih dine. Konten aku. Wis to engko lek iki YouTube mlaku lho. Aku lek duwe rezeki lho. Lha. Guru ngombe lho tak blengeri-blengeri wae. Iki cek proses kok. Lah Gung kita artisku sampeyan ya Gung. Gung kowe dadi artisku sok ya. Artisku wae. Karena tong. Kan HP-ne 3 sitok tak cekel sitok lek ana acara. Kurang loro HP ku sih. Iki pira aja Den? 26.000. 6.000. Ini tuh beli kerang sedem ewu. Lagi cek lho. Iki wis satu sih kok. Iki 110. Iya to. 10 ringgit lho. 10 ringgit. Saiki berapa ringgit? Sak ringgit saiki 6.000. Yo 16.000 guys. Iki berapa ringgit iki? Sak ringgit lho. Kuwi satu. Lha 26.000 kok. Minggu pantes-pantesan ning dompet Jero ngecek. sore Jenegoro. Dompet ran duwe kok. Cucu balik takoki itu dompet gak. Nggo pantes-pantes, nggo jugo-jugo dompet. Rong enek niki engko. Aku gak ndedek mengi dolar apa duwe lho, tapi Yo betul lili. TikTok dah lo cuma gue. jam loro. Jam loro. Mereka kan bisa dengan iya. Ini. Ya. Berapa ya? Ora aku 90 bulan ngono kok. Itu jauh. Itu dia sepali itu gue 70.000 Paling lho Jek kok. Gak, lu duit satu gelem 30.000 ambek iki. 26.000 Gak bener to pas to. Jek sepali kok. Oh, kan mau yo wis 80 aku arakmu. 110 iki dong. 110. Transaksi warga goblok. Jadi goblok iki. Ini melok ayo Iya. kuwi. Terus 7 to 1 sigaran.
Ya bojone kan tinggal. Ya kuwi lho sing penting ki wong omah ki kudu cukup sik. Ya terus aku dhewe Ngladrah tapi ning omah kudu di nggo ngladrah tok ning omah nglendran ya repot. 30. Sing oleh elek. Oh, tapi pas aku. Gitu. 100 bojo 150 go. Iki ambek parah. Lah kuwi nek duwe ya penak to wong duit haram. Ya wis nih. Tekan itu dunya. Nek tak susu 10 kok. Itu apa? Kuwi mang lho. Ya kita kata bojoku satu salembar seneng apa bojo dilarang. Pek nek kabeh ngono kok. Saya tak kayak gitu, saya taruh ngopi. Nah, aku lo, bedino aku betul. Saya ada curhatnya kali ini. Itu biasa. Saya bejuk ya, ayo. Dulu dia cara pulang-pulang, aku cara gorengi berapa? Iya, wis ero. Pira? Ya kayak wajan tuh. Wih berarti sak kulite ning ya. Wajan, wajan. Angel to gede katek to. Walah kuwi lek ra bejo liwat ra oleh kowe. Tenan. Aku seneng metu wae, kuwi jarang metu. Ya Allah. Aku. Wis kaku to. Kok cek raine kok cilik iya padahal. Tapi kok Wis tak mulai tok. Aman iki. itu lek masak kuwi lho piye kowe kuwi lho. Mbah, Kudu sak kudu itu. Ngene. jan pikir to le. Lah istriku gak marah-marah. Jam pikir to. Jam pikir apa? Sik tak bali sak lho, sapa sing marah-marah? Tujuan sesuk cara melek. Gung. Orang Sik, ilang, nah. gak sip mung sing marah sapa? Istriku dianggrek. Tangi turu mergewe to. Dewe turu to sesuk langsung mergewe. Sesuk turun temayang tak. Wis aku sing ngider sok. Alah. Gung, sing marah sapa? Sing marah istriku. Istriku tersayang. Iki mau masak Kita masak apa itu? Itu aku tambun. ning ayu kok. Ning omahe ibuke. Ya mene li. Jam 2. Nah terus tur piye nah kaya aku. Sitok iki goreng ning kono. Rasane piye to kucing? Wis rong tau mam ya. Gak. Dia. Ngene. Gak pernah. Kuwi lho iwake empuk ora apa. Bental. Wis tak sepi raja. Ya jam 11 jam 2 ngono apa betul. Jam 2. Kaya susu nerusi. Enggak subuh dong. Iki setengah telu, setengah telu tuh. Iya makan iki. Susu masak dikirene. Ada pengen rasane. Dikirene yo Ngono ki lek sing masak ra iso ki lho itu Mas. Kanji. jadi batu deh. Dikutuk. Iku kade wong iki gak mandi. Dia tetap dikutuk di batu. Dimasak dedek pentol. Didol. Iki sepeda iki, Gung. Rapi ae lho, butuh rapiane lho. Wah. Iso nek wae gak rene nganggo kuwi. Iku jum tak kok. Yo pepas kucing ngondi. Besok awam dadi karo awam bongone gak rene dadi batu. Wih, normal. Tapi gak rene, besok dadi batu awam. Terus gak ngarah petuk awake. Dari awam besok. Kowe mulai dadi Kok ya berbelok to. kowe milih dadi batu. Milih dadi Ya tidak metu bengi lah. cek kowe. Iki. Tapi dipecat apa ya? Kode sih dah. Nah. Yo iki tuku ora karep Mas tem piye. Gung. Kowe iki tuku kok ora roh carane mak terus piye Kang Nem. Karo karepe tra piye. Aku punya pengen oleh-oleh asal metu bengi lho. Istriku Iki ya. kok kontri. Pangger sak kulit. Iya. Kuwi langsung ning kompor ya to. Nah. Kuwi aku wis langsung kaya wong an wedhus ngono kan. Nah terus maksudnya saya bisa cek ya. Ora sah. Lu bisa saiki to cilik. Ora sah bisa. Kulitnya wis apa ulune resi iku karek. Wis sekarang Gua jerone tok. duluan itu.
kaya kucing kok. Lha ya memang kucing kuwi kok. Salah. Iki alhamdulillah. Blok. Oleh macan. Macan Iso kamu buka bambu ya. Yo ora dong aku nek ngirim Yesus. Iki delik apa beda sampe rahmat Allah. Jadi mbobong piye lek berarti ra roh to, Dek? Nek mbobong ra roh to. Wih jarang orang ngira wong oleh. Aku kulino metu jarang petuk. Wih koyo musim manuk model kadung metu akeh mami. Cuman aku kan tak tebiyuki, katok. Biar drop mun iki. Larang jalan, larang mah. Iki jaga jamit mulai adek kan seneng lebih ini. Kuwi mulai hamil. Sedelok kas. Dek tak kandhani. Wis siap tembak met yo. Saya golek armalas. tenan to ora. Gak sedelok kas mulai dek. Dek depan biber. Iki aku betul kalau Aku wis semayan sak imbulang met. Kan dek hobi kan. Dek tak kontuk tembak kaya kilo. Yo. Kayu bulang. Kan dek penak wis terencana kan biyen ra terencana to. Ya cara terencana ngono lebih jos to. Terus tembak beringan sing apik ngono lho. Ngene iki yo tapi wis serang biaya ya berarti. Gak kerasa ya. pokoke dek aku rono ki aku mulai mesti. Dia sempet karena aku ning Taipei dhelik ngono terus tak tinggi. Terus aku Lebu pucuk kan 50.000 to. Kita uti mas. Nek biasa masa tak bakal tok. Masa kita uti mas. Kanggo ini nek nyampe 50.000 dadi 200 nih. Harusnya kita uti masak saiki. Jene iya to. Sama sambi. Tetep nyambi. Lah ngene mak Tak beli katok kok. Tengah mung sama no. kayak tenenge. Harusnya kita uti masak saiki ya sih. Terus akhirnya piye, Gong? Akhirnya yo jak dari rumah sakit umum toh. Dek ke situ ke? Dia kok ora balik cak neng ndi. Ponane ngleroi. Lah terus nganggur lan? Nganggur kayaknya. Ini kawan-kawan tuh nganggur tuh lagi masak ingin telung dino iki cuman. Dikulkas be wong. Ya bisa. Tapi tenan mami lagi iki malah enek perkara tau oleh mami ya. Tak uti mam ya. Tak gedak-gedakno lho nyabik iki. Ya memang piye ya, mbah? Ya aneh. Sampai aku oleh. Nah iya iki kerengan. Itu tak kok imam lho. Sampai imam tak gorene ra gelem sing goreng. Akhirnya tak wis tak ono sapa kae. Kok yo nasi sih masa iya. Lho kok ya ini yo cok ora. Ya tenan ra tau oleh tenan. Buruk. Biasane oleh terus aku. Yo ning guri ku wong golek kopo to ngono iseng-iseng mlaku kene. Ning gone kosmani rene wis ning ngono ki tok. Ya golek to gajeng loncat. Tapi lek kuntul aku ora nggone ning dung-dung ngono lho. Walah ibu tubi kena lek kuntul. Iya dene dalam main kawis akeh to. Tapi kan angel ning kono mbok cekelene kena ning dung-dung. Tenan kuntul iki, Cis. Kaya mana umpret Gak perkara dhewe wong ngono wedi nggone jeri gawat. Nggon apa? saren. Lemah munyer ta apa kuwi lho. Mangir. Guri lek lemah munyer lagi diapanke berono aku lagi ro enek to ning videone. Ning kuwi berita daily nggon kuwi rumah minger dolanan lek kuwi ngono. Ya dinciki kuwi to, rumah minger kuwi tak jelajahi kuwi. Gua Lawang. Terus gua Macan mrene wis to lek kuwi tak jelajahi daerah-daerahane. Wes nih guys, aktivitas warga goblok ya kalau malam hari ini seperti ini. Semoga jadi